Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala ridwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. Wa rafa'an nabiyya bi'ulumi. Wa maddana bi asrari. Wa 'ada 'alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wa yakunu lan ana apa haluhu tingkae man iku kahaliman kaya tingkae wong. Qala kang dikasihin Allahu Gusti Allah fi ing dalem man. Idza qila tegalané dan dawahaken lahu marang man. Ittaqillaha akhadzat hul izzatu bil itsmi. Fasbuhu jahannam wala bi'sal mihad. Ittaqi wa sira Allah ing Gusti Allah. Akhadzat mangka natrapi hu ing man apa al izzatu apa sombong bil ismi kelawan dosa. Fasbuhu mangka utahi kecukupane man jahannama iku neraka jahanam. Wala bi'salan yakti saala-alane apa almihadu panggonan lemek. Wa mal amiruna anapun utawi wong sing merintah bil ma'ruf lawan kebagusan. Wa nahyilan wong sing nyegah anil mungkari saking mungkaran. Fala alaihi mangka ora ana ing atase amar karo nahi minzalika saking mengkono ngerasi. Wa in rutalan lamun den tolak ali ngatasé amar karo nahi apa qaulu pangucape kana mongko ana sapa man ablagha iku luweh banget fi sawabi ing dalam ganjaran iman wa zamana luweh agung fi ajri ing dalam ya ganjaran iman falyasbir mongko becik sabar man wa yahtasi bulan muria ganjaran sapa man wal yakunan becik ana apa qasdu wa sejane man takhlisu nafsi iku nyelametake awake man wa takhlisu akhihi lan nyelametake dulure man minal ismi saking dosa wal yakunan becik ana apa halu tingkae man iku kahaliman iku kaya tingkae wong kok agang tumiba sapa akhu dulure man al muslimu kang muslim fi halakatin endal kerusakan awaratatin utawa kerusakan ya minal waratati saking pira-pira kerusakan kaharakin kaya kobongan agharakin utawa kelep wa huwa halu daiman iku qadiru iku wong sing mampu ala takhlisi ing atase nyelametake akhih wa ing qazilan nyelametake akhih bal aula balik luweh utama fa inna lakad dini mangka stune rusake agama wa ta'arudan ngedeng lisuhtin marang bendune lisuhtira bil alamin marang bendune pangerane sakabehane alam yaiku Gusti Allah asyaddu iku luweh banget wa azamulan luweh agung min halakid dunya ketimbang saking rusake donya wa talafun nufusi utai rusake pira-pira awak-awakan la ya'zubu iku ora ilang bikan talaf illa mufaraqatu hadhil hayati angin apa pisae iki keuripan alfaniyati kang rusak wa dari lan iki desa-desa azzailati kang ilang bala munasabata balik ora ana tempat pepantesan wala mungkarabatalan ora ana parek-parekan baina itlafid dini ing dalam antarane rusake agama wa baina talafid dunya lan ing dalam antarane rusake dunya wa innal ladzi lan stuna wang ya'muru kang merintah sapa alladzi bil ma'ruf lawan kebagusan wa nahyan nyegah sapa alladzi anil mungkari saking mungkaran sa'in iku lumaku fi
fi khalasi nafsihi ing dalam selamate awake allazi wa najati alan selamate awak sawaun iku padha uga dan anggap apa akhizu ukhiza apa kelawan pengucap sawaun ukhiza padha uga ukhiza dan anggap bi qaulihi apa kelawan pengucap allazi am lam yuhad utawa dan anggap apa bihi kelawan qaul. Jadi ini kan menerangkan tentang wal yazar kul hadar man umira bil ma'ruf wa nuhiya 'anil munkar minal kibri wal anafah waradil haq. Takutlah kalian semua wong-wong Islam. Takut apa? Takut untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar tapi sing lawan bicarane iku cara mana? Sombong iya, keras kepala iya, ora gelem dituturi. Terus kemudian nolak kebenaran, cara mana dibenerno malah ngayal. Wal qauli li amri wa nahi. Utawa kemudian ia cara mana membantah ketika awak dhewe sedang menasihati ngomongi sing bener, nglarang sing elek, tapi mereka itu padha ngomel. Ya penting hati-hati ya nonton itu. Terus kemudian kan bala kalau teman wis temengkana ing kita apa an-rajula apa setune wong lanang ya ta'allang kang iku gandol sapa rajul birajul kan wong lanang liya yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa huwa halu rajul iku la ya'rifu iku ora kenal sapa rajul hu ing rajul sing diganduli mau. Kaya gulu mengkatakan sapa rajul lalu marang rajul malaka ilayya wa ma baini malaka utai apa laka iku duwe sira ilayya marang ingsun wa malan wa ma baini ora ana utawi antarane ingsun wa baina kan antarane sira ma'rifatun utai kenal kaya gulu lahu kunta tarani wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.